teng klopo jawa toking wanjine wis madya ratri dereng wonten ingkang cinarita amung Sang Hyang Candra ingkang jemedhul saking arga harsa madhangi jagat dume tata sing amantiyam dewasaning Sang Hyang arep yekti wanjine wis gara-gara mijil Jawi Wetan
Mandarin cara singkeng. Ayo. Dalem. Pun kagungan putra dereng yuk. Sambel. Wah, wis sambel. Wonten apa Pak Dalang? Kula kinten nek isih gadis napa? Gadis bukan perawan. Oh, gadis bukan. Upos harapanku.
Kowe iki goblok. Karo gadis karo perawan iki malah bahaya. Aman karo ngene-ngene iki. Oh. Lambene Bagong ya njaluk kekrek ndul. Iki mono adikmu. Ayo. Bari barang wis tak kandhani bar. Iki adik bar. Aja tumbuk karo aku bar. Sewaneng ndi, Truk? Sewaneng ndi? Ning daleme Pak Jiman. Alhamdulillah sesuk iso turu angler. Aku utang terop karo Pak Jiman nganti ora iso turu. Terop semono mbane kon bayar kon nyicil. Ketok kele ku nyicil kok cracrit-cracrit terlancar. Kon mboten samas. Jeng ben saur wayangan mawon. Piyayi Medion iki nek tresna karo awake dhewe iki wis ora duwe terop Pak Jiman iki terus menehi terop. Angger ora duwe dhuwit Pak Jiyono ngegong telepon. Ngono. Pawakan kere aku. Pawakan dimesake kok. Anggone kagungan kersa tasakuran. Keng wayah ulang tahun. Dek Brian karo Dek Belvania. Iya, alip angel temene jenenge. Belvania Naufanin Fikria Pamuji. Kuwi sing 2 tahun. Sing 4 tahun Dek Brian Sakif Eki Prayata. Oh. TSA ki nulisnya nganggo sak. Sak. Ora sak ora. TSA ki sak. Tif nganggo qaf. Qaf kasrah ai. Mateni fa'if. Ya muga-muga putra wayah mayahe sing diulang taune tansah manggih ayu rahayu dadi bocah sing pinter bangun miturut karo bapak ibu karo simbah lan melu memuji muga-muga keluarga wageng Bapak Jiman tansah pinayungan widodha kalis ing rubeda kuat ngempong putra wayah kabeh dadi keluarga sing harmonis pinayungan kinayuman dening Gusti Allah taala amin Allahumma amin. Sadurunge Mas Jo Klitik Jo Kluthuk munggah aku yo duwe vokalis sing apik. Sapa Truk? Jo Gludak. Ki piyayi saka Ngayu Jakarta bintang tamune TVRI Pangkur Jenggeleng ya iki. Mas Dani. Ha iya. Iki main gandrung karo Mbak Puri. Ha iya. Jumeneng ayan. Iki penggirong iki bintang tamu. Mas Dani bintang tamu TVRI Yogyakarta. Nek Mas Taslim bintang tamu TVRI Boyolali. Padha TVRI pada. Yo, Mbak Puri, Mas Dani, jumeneng, Mbak. Turi kelor wana dituturi ora kena pitik gulune malih semangka rasane legi tata krama monggo Mas Dani aduh Gusti ngatur wong dhewe tanggulane batu esuk-esuk mangan sukun Wilujeng dalu Mas Dani. Wilujeng dalu Mas Petro. Sembah.
Pun. Derek latihan lho kula, Mas. Wah, pun latihan napa kula dhewe latihan. Biasane ning Yojo nggih mung wayangan turut desa turut gunung Wonosari ngoten niku. Saniki kok iso roh penonton semene mbane. Yo alah bae yo. Iya. Jan luar binasa. Luar binasa. Biasa. Oh biasa. Wonten Yojo niku jane anu Mas, jane pandemen ringgit menika kathah. Tunggale Pak Jimane asli Yogya. Anjir, asli Gunung Gita. Kidul. Gunung Nggih, Kidul. kula nggih asring ringgitan wonten Gunung Kidul ning adatipun menawi Nggih. Gunung Kidul menika Piye? menawi bibar limbukan lajeng dahar ngoten terus brung telas penontone wae terus pun boten kados wilayah Jawa Timur Lha iki akeh kita SMS-i aja mulih lho, aja mulih. Oh niki dolope sampean to? Weh, rasane. Niki napa gawan king Rembang? Nggih. Derek tepang kula Dani Pak Bu saking Ayojo nggih. Saya tanggane Pak Jiman iki. Tanggane Pak Jiman nggih. Gunung Kidule pundi Pak? Nyun sewu. Wonosarinipun? Oh, Giri Subo nggih. Wonsa. Wonsa. GK. Gunung Kidul. Gunung Kidul niku Hollywood-e Jogja. Weh, Hollywood Nek Jogja. munggah ngoten niku ketok bukite apik banget. Aku sing kerep ning Parangkusumo. Nun, Ning gone topo kae lho. anu, baleni gawean lawas. Aku duwe kios 3 ning kono. Oh, nang mriko sing jaga sinten? Niki. Puri siji, yang siji. Kaya sok ngobiak ning kono to yo. Puri Nggih segeng enjing. nggih pripun tak jejerke karo Mas Dani pripun. Petuk kanca lawas. Jan. Ora petuk ya. Jenengan iki kok ngerti ae seleraku. Kowe iki apa-apa selera kok. Jan iki lho. Jarene wonten ngebis, wong kok le nglawohi. Tenan. Ya kula ya terus mapan. Ayo gek dan dimaem aku. Lah yo bocah kok jan ipel-ipeli. Nek omongi sing apik. Abimu lho. Aja lucu-lucu sik lho sakjure jo klitik metu. Oh iya iki tanggapane piro iki awake dhewe kok gayeng. Wah, kowe wong loro lucu, kelutuk ora lucu, semaput ngombe obat baygon. Ini kalau Mas fansnya ra metu terus kelentru niku. Fansnya Mas Kluthuk ora metu. Coba nembang wong loro. Langgam ngimpi dibawani berdua. Ya. Ya. Duet Mas. Anu aku kudu amit-amit sih. Lah nyop. Calone garwa dalang. Lah nang kene ya single kok. Milik umum ya berarti. Cuma ngomong lho. Kuwi sementara dan. Oh nggih lho. Lah terus selanjutnya pripun? Ora sida lho. Oh. Nek sing lanang tetek, sing ora tetek sing wedok. Nah, iku lho. Diwiwiti saka Puri. Ngimpi belok. Ngamboroe Dani sing ora wae dan. Ngamboro ing hawang Lutuk metu sik. Langut bebasan tanpa tepi. Ya diajak. Ayo Puri. Biasa ya. Lah arep piye nek biasa. Apa ya karo mlumah. Nek jejer kowe iki ora biasa lho. Coba cengkokmu sing ora biasa piye? Coba Iki Puri. sing marai nggih Mas Dani kok. Piye? Mumpung disiarke RRI Madiun Oh, jek. FM 99,7 MHz AM 1008 kHz. Nggih, Kakang Sutresno Butoyo ingkang midhangetaken wonten griya. Nggih, lumantar www.rri Madiun.net menika Wah. streaming. Streaming. Bismillah. Wis Ikuti wetan. Ya. Anu Mas, kulit-kulit kacang nih. Ngidari
Klambine anyar. Ya elah. Cokro Soeharto. Oh. Ketoke kaya tau weruh ning toko. Ngerti iki arep tak tuku ra sida kok ana loro. Ya wis pesenane klitik karo kluthuk ya. Sesuk kula terke Mas, tegene penjahite langsung. Aja mbok elem. Piye Mas? Engko kepotong 250. Kok le medhon akeh men. Ngulantara nglembara ngunggahi Puri upama padha legane antarane Dani karo Kluthuk kowe milih endi? Nah. Yo. Pilih ndi? Kula milih nganu Mas Kluthuk lah. Lho, Sebabe Piye? Wek wong bagus sok nek tuwek wah welek. Lah terus nek Mas Lah nek Kluthuk wong welek sok nek tuwek panggah elek. dadi awet eleke ngono. Nggih awet eleke. Ora ketemu pirang dina lho Mas. Heeh. Untune kok mundak ireng. diangkrik ngumprik iki githokmu lho. Tenan kuwi lho. Kok sampe iso. Piye kaya apa untune tambah apa? Untune tambah apa? Ambak kaya ngene dilungkas aku ning Korea lho masamu. Mosok to? Loh, Ndelok untumu. Oh iya. lambe bar dinget ya apa-apa. Nek ora ngene ora iso nganak ning kowe. Darang edan to. Ya cokne lah aku. Ayo. Mas Dani, anak montone lho. Ah. Kok juk jarine nggo anak tak pengen anak. Katungkol ngumbar gagasan Satemati gawa Langgam ngimpi diaren semen iki sing aran semen kuwi ya Dok. Dalem, Mas. Sing aran semen ngimpi iki sapa? Ora iki. Oh ora. ora kompak iki. Kan saya kegelan. Selora aku lah ngeling wedang sing ngombe dheke. Mosok to? Oh sing ngeling aku sing ngombe sampean yo Ora sadar. ora sadar sampean yo nemen-nemen. Yo langgam ngimpi Mas Kritik yo main melu munggah. Yo dung dung cek. Dung dung cek yo. Saur. Jadi, Keniji. Ya, tadi Siprat. Seripat. Ripak. sing bener iki serupat. Kuwi arep mergane keganjel kuwi lho. Oh iya kok. Siprat-siprit. Ya, tapi arep ngomong untukku merongos. Ora Mas. Wis. Seripat sripit lembeyan nembraga simper jandes lupas wiratane aklam lambe
Aja dipleroki. Kabeh mau. Ayo, jo klitik. Dani, Mas Pedro, lepas nyuwun pangapunten. iya, jan luar biasa. Luar biasa, biasa di luar. Oh, Ki Modani kuwi artise ngayu Jakarta, Pangkur Jengleng. Bulan ngarep bintang tamu nih Mas Joglutik karo Joglutuk. Amin, malah rencanane. TVRI Yogyakarta. Kalau wingi Semarang, TVRI Semarang, Nggih. nglerek go ning Yogyakarta. Iki malah entuk pesen jarene Mas Dani arepe ngetutne Bude Milko iki ya. Ora. Mas Ridik luar biasa penonton dalu menika tasih kebak memadati halaman dalemipun Pak Jiman. Niki ndudoke leh kumraket panjenenganipun Pak Jiman to, Mas. Anjir. Kalih tangga teparo warga sekitaripun. Nggih. Piyayi iki kok menanamkan kesejukan di dalam lingkungan. Angger ana pahargyan apa wae mesti kasengkuyung. Mangke pancen nggenipun dana rasa paring panglipur dhateng para warga ageng sekitar mriki menika mboten kendhat. Rutin tiap tahun mayangan. Wah, tenan kok. Mesti dalangipun Mas Varsino Sleng, terus Pak Sigit Rembang, Nggih. Mas Varsino Sleng melih, kula melih. Wong ki samu barang lek wis rawuh karo tangga teparo niku kaya kula, Mas. Piye? Piye? Kula niku ben-bengi niku tangga-tangga nglumpuk teng omah kula, Mas. Ya syukur wong ki urip ki apa to sing penting lak srawung. Lho. Oh, Sugiya Bondo Nah. dhuwura derajat sing srawunge ra ono kuwi ya padha wae. Ben-bengi Mas nglumpuk tangga-tangga. Wah, melu berarti kowe hitungane ya grapyak semanak karo tangga-tangga temah tangga-tangga kuwi padha nglumpuk Leh. anjang sana. Mboten, pancen ya Lah, mlu. terus? Ya remi ya kiu-kiu ning nggonku Uh. nglumpuk. Lho, omahmu ki cedhak masjid lho kok monggo. Kowe Loh, loh. iki kudune jenenge seniman. Kuwi ning dinding kon lak wis ana unen-unen to jejere seniman kuwi adalah makna sebuah tontonan sing mawa tuntunan lan tatanan. Sing tak omongne iki sing omah biyen ngono lho. Oh. Nah, alhamdulillah kula niki mbangun omah Mas Sikit wis tak udulan. Piye? Sing diatur kuwi mah biyen pancen biyen ki sok-sok wong wah dong. Ya wong ki lak terpengaruh karo lingkungan ya iso. Hal negatif biyen tahu saiki Angger kok lingkunganmu lingkungan maling ya iso ketularan maling. Lingkunganmu lingkungan wong penjudi ya iso ketularan penjudi. Kabeh ku lak sing memfilter kowe dhewe. Ning Joglutik, Nggih. alhamdulillah lingkungane Joglutuk saiki apik. Nah, Nah, ngoten. omahe- Pancen kudu pindah, Mas. Cedhak masjid saiki. terus Syukur. masjid ki sing sisih kono Heeh. RT sak nggonku sak RT ki Iya. langgari papat. Weh, oke. Sak RT tok papat. Papat, Mas. Kuwi ya wah Kulon kidul wetan kulon omahku ning tengah-tengah. apik. Kuwi malah kowe bersyukur kok. Malah kowe iso disengkuyung karo warga masyarakate, Iya. kowe iso nindakake. Nah, Lho, aku nganti bingung aku. bingungmu bab ngendi? Lah engko lek subuhan ning gone Masjid Lor, Mm-mm. sing kidul mesti cemburu sosial. Ya pindah etan. Engko lek salat sing ning etan, sing kulon mesti ngrasani. Ya salah siji sing penting manut ati. Kamangka omahku ning tengah-tengah. Ya salat. Akhirnya lah salat aku akhirnya. Oh alah. Kere. Leh ngomong ki dirungokne ki yen wong mirengke ana dalem lumantar saka radio. Ki ya seneng awale mburine panggah mangkel. Loh, tapi aku iki mulane gak salat ning omahku aku dirasa pegel. Loh, sebabe kok pegel kowe ngopo? Aturan iki beda. Kok iso?
Nggonku ki wong wedok. Wong salat iki ning ndi aturane ya padha. Ning nggonku ki wis nyeji. Kok nyeje piye kuwi? Wong wedok ki nun sewu lho. Heeh. Salate ora entuk nggih rukuh. Nggonku ki. Kowe iki nggonmu ki apa? Wong ning ndi kan nek pyayi putri kuwi nek anggem nindakake ngibadah ya ngagem rukuh sing kakung ya sangka. Nggonku ki wong wedok salat ora entuk nggih rukuh. Kuwi jenenge aliran kentir apa piye jane? Lah nyapa kendir? Lah wong salat ki wajibe ya tetep rukuhan kok. Lek sadurunge salat oleh, ngono lho. Tapi lek pas salat wong wedok ora entuk nggih rukuh. Kowe tau temon Allahu Akbar. Tapi lek sadurunge salat ngono kae nggih rukuh. Ning nggon kuwi nganu tenan. Diplesetne. Salat ora kena nganggo rukuh tenan kuwi. Betul. Kok iso kuwi? Dosa lho. Lho ora dosa. Ora kena malah. Salat iki harus pakai rukuh nggih. Ora kena umpama nganggo rukuh malah diguyu wong. Lah nyapa? Wong lanang e. Oh ya Sing iya. sing apik nggih sarung terus jilbaban. Kok ngomong kok sarwa plesetan ya maklifat utawa siar agama sing wis ditanamke karo apa sing berwenang kuwi paling ora ya adek kudu nindakake ngono. Iya iya. Salat ki arep kaya ngopo? Yane kok yane bocah ngluyur. Senengane sing ngendang. Salat ki arep kaya apa nuwun sewu, Mas? Nggih. Kowe ora usah nyawang adoh-adoh. Heeh. Ya kira ya ki lho sing ra nggih rukuh ya kula ya. Kaya penyegaran kok kowe iki. Ben bocah-bocah ki ra ngantuk. Ngono. Stamake aja. Kowe ra usah liwat adoh-adoh. Apa? Wong ki arep ngomong muluk-muluk. Yen gelem nonton wayang kuwi wis merangkum berbagai bentuk filosofi dalam siar agama. Kok iso? Lho, mulane tak kandhani. Ki pitutur tuwa mula diarani gara-gara go ki nggawa ro ki rasa, gawa rasa. Ngono. Wong gawa rasa. Lho nggih to. Nyapa kok mesti gawe gunungan kuwi ya mengandung makna filosofi apik. Gunungan bentuke lak kaya wong nyembah. Lincip. Ya. Tegese kuwi kanggo pangiling-iling nyembah kuwi duwe sesembahan. Mula gunungan ke ditemplekke nggon kelir sing warnane putih. Putih kuwi ngibaratke resik kuwi suci. Mula manembah marang Gusti ingkang Maha Suci. Ora liya ya mung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wong yen gelem manembah marang Gusti Kang Maha Suci, insyaallah bakal entuk pepadang. Mula wayang ki iso entuk pepadang gumantung saka blencong. Ngrungokke kowe. Gak nutut kowe pangananmu kroto. Kene lak beda. Rumah samu kancer piye aku kok. Wih, mula kudu ngerti kowe. Mula apa to dodokan kuwi? Tegese Dodokan cempoloke didodokne tegese apa? Cempolo iki. Ngimutke nek jaman biyen arepe wong nindakake ngibadah salat kuwi kanggo palampita. Dodokan ki dodokan nalika masjid kae. Piye? Tong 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 masjide wis kotong, deng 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 masjide wis sedeng. Cer Cer kuwi suarane banyu sing kemricik kanggo wudu. Ya, Cer bare banyu sing kemricik. Kemricik nggih wudu. Mula kuwi kudu dirangkum ngono. Lah samu barang menungso kang urip ning alam donya ki besok bakal sowan ana ing ngersane Tetep Gusti Allah. kapundhut dening Gusti wis ana hadise khulun nafsi da'il qatul maut. Sapa sing kedunungan napas besok bakal dijemput maut. Ngono. Mula dicepaki kotak. Kotake kanggo mendem wayang-wayang sing wis mati. Sinau to ben ngerti. Lah lek wis mati, sok kala ki lek mati ki menungso urip ning alam donya ki didongani. Iya. Didongani to, ben resik samu barange ben diampuni dosa-dosane. Mesti diterke karo keluarga lan Keluarga sanak kadange. Ngono lho. sing ndongani Pak Mudin. Nggih. karepmu. Nah, Pak Mudin endi? Lah iki mrongos ning kene iki. Pak Inggit. Aku gelem dadi mudin nek sing modar kluthuk gelem aku. Wong teko kok mudin iki lho. Aja. Piye? Omah kurung dadi ya. Wong omah mula nuwun sewu, Mas. Para wali-wali biyen leh gawe gamelan bentuke wis siji bahane saka kayu yana. Kayu ning yana. ya iso nglaras. Nggih. Gama apa bahane saka kawat ning ya iso dadi laras jenenge siter. Siter. Iso dadi kulit
Iso dadi. Ditabuh ya dadi Muni. kendang. Jenenge ya saksofon. Lho. Kulit kok saksofon. Kendang. Ya kendang ngono. Ya. Kula kabeh kuwi kudu ngerti. Tak tungdang wis ana unine swara apa. Kendang. Lah nek ting glung kuwi. Bunang. Bunang. Lah nek dulung ling glung ting glung ling. Bunang. Nek ning ning nong ning ning nong ning nong nong ning. Peking. Oke. Saiki nek swara suling piye? Tululit. Nah, kuwi kowe kurang sinau bab kasepuan ngono kuwi. Lho, piye? Swara suling kok tululit. Ya bener kluthuk kuwi. Goblok kowe. Wes wah, kowe ngaku pinter ning jebule. Wah. Suara suling ya. Nah, sampean itu jiwa kasepuan panjenengan kirang. Wah, ora iso. Fakta membuktikan bahwa sulingnya suaranya Gong suarane pripun? gong. Anek siter suarane. Nah, nek suling. Ah, kalah kowe, kleru. Ah suling piye? Besok nek ditekoki anakmu mesti digoblok. Suling suarane piye? Suling kuwi menurut riset suarane sing bener kuwi mung. wis ora enak. Lho, suling kok disebul muni mung. Wong ya gendinge wis enek lho. Piye? Suara suling kumandang suarane. Tulah-tulit kepenak unine. Unine mung lho ya ta. Unine mung. Ora tumon kowe. Unine tulalit lah tumon. Berarti suaranya suling Suling mung ngono. genti saiki tak takoni, Dik. Takono Mas. Nek pancen kowe akiumu ki dhuwur, Ora dhuwur akiu saiki wis mundhake. kuwi aki. 1000 sak gelas. Coba, kowe ngerti kucing? Kucing ya ngerti. Kucing ki pakanane apa? Ya sing jelas ki gerih gelem sok batang tikus. Goblok. Piye to Mas Bagong? Kucing pakanane apa? Aja kluthuk. Bidang. Saya bodoh. Kok iso? Aku pinter dadi camat lho. Kucing kok pakanane pindang, kucing kok Kucing pakanane. ya pindang karo gerih. Wis kleru. Ana apa? Kucing ki sing bener pakanane ki lontong. Lah kok iso? Kucingku telu kabeh lemu-lemu, sing siji abang, sing loro klawu. Meong tak pakani lontong. Ya ora enak kok. Meong tak pakani gereh. Ora enak. Ora enek ya meang-meang tak pakani pindang kuwi ora enek. Ora enak. Sing apik kucingmu kan nyuling nggen kuwi mau. Ngono. Ade. Piye kuwi? Mau suling ngene piye? Ya mung. Lontong. Saiki Mong. Yes. Lontong. sik. Mong. Ya wis bener lah. Pertanyaanmu ki apa kok iso? Lah karepe takon disauri. Ya kono takono mumpung gayeng-gayengan ngono. Takono sing angel sisan, ndak ngecek-ngecek pikir. Ya. Ngerti kucing? Ngerti? Kucing iki sikile pinten? Papat. Lah manuk Manuk loro cetha. sebabe apa uloke ora duweni sikil? Sebabe apa Lho uloke? kae ora ngrayap sikil? rambat kae. Kae hewan melata ula kae. Ya mesti ora ana sikile. Salah. Sebabe apa uloke ora ana sikile? Sebabe. Hewan melata. Salah. Sebabe ora duwe sikil. Mergo lek ula duweni sikil nyokot. Weh. Lah kok Apa? iso? Jajal nek ula liwat. Kowe ana sikil engko lak nyokot. Oh iya. Kok sing apik ndasmu timbang sikilmu. Ben Aku lek- ilang kono. Lah kok lek ndasku pangan ula lah kucinge mangan apa kok? Oh iya. Rasane Wong ngomong kok aneh-aneh. apa enek kucing kok panganane lontong iki, Pak? Loh, jenenge wong ki lah aneh-aneh to ilmu perhewanan ki lah rena-rena. Dewe-dewe aja kaya ngono. Ora manuk. Ngerti? Manuk kacer ngerti? Ngerti. Murai batu, Apal peng kenari ro, Ya apa? labet. Ngerti. Saiki manuk sing seneng adus manuk apa? Kacer ya adus, murai batu ya adus. Cak ijo wis seneng Cak adus. ijo ya seneng kenari ya. adus. Manuk apa sing kuat slulup? Blekok, Salah, kuntul, salah. Bubut. Salah. Burung hantu. Salah. Kok iso? Salah. Wis. Manuk sing kuat Salah. dulu apa? Wis. Kok Salah. mbok salah-salahne iki lho. Karena aku tahu jawabanmu pasti salah. Lho,
manuk sing kuat slulup, sing betah ning banyu kuwi manuke wong golek wedi. Mosok to? Lho ora percaya sampean dolan ning pinggir kali Brantasaken mak blung wah suwi ta entas-entas. Dadi manuke wong golek wedi. Saiki lumrahe manuk kuwi lak cilik diloloh terus gedhe. Gedhe. Nek wis gedhe lak iso ngoceh. Ngoceh. Saiki golekno manuk sing maune gedhe terus malih cilik. Kuwi murai batu. Kleru. Kuwi biasane kacer. Salah. Kenari lek wis ngorak. Salah. Labet. Keliru. Lah manuk apa? Manuke wong golek wedi neh. Lah kok iso? Ah mau budale gedhe nggih clulup mengkeret e. Lah ya malih cilik kok. Ya ngerti ngono mos lu rasa nggo manuk ya jane. Manuk apa sing mabure dhuwur dhewe? Mudiar kowe. Manuk labet. Wah, ora iso mabur dhuwur. Murai. Kurang dhuwur. Lang. Kurang dhuwur. Lan apa? Manuk nekat. Wah. Lah kok iso? Nekat wis mabur sak dhuwur-dhuwure kok nekat sing penting. Tolong sesuk temokno karo manuk nekat. Meng apa kowe? Ben dipangan kucing. Kucinge wis ora mangan manuk. Ya landang. Landang. Mula nek sing diarani guyon Ya. sak mlaku yen katon gleges lak ngeten iki. Lumrahe pyayi kuna-kuna rumiyin iku lak kangen to, Mas. Sakniki pun jenuh dengan acara-acara televisi, mula sakniki kembali ke era 80-an. Apa? Arep mboten menutup kemungkinan banyolan sing ditokne ngeten iki RRI mbiyen nggih pun duwe. Wow, ngoten Ning iki. paling ora sing pyayi sepuh-sepuh kok sik ana ya kae. Lho niku lho. Dadi membuka Lembaran lama lembaran lama. akhirnya menjadi lembaran baru. Zaman Mbah Jorono, Mbah Jogelok, biyen roh manuk lanang wedok ki leh nengeri piye? Lha pun. Ya angger ngendhok wedok. Biyen ya apik. Apik. Nek iki ngerti Beda. lanang wedok ora ngendhok piye? Beda, manuk lanang wedok ki kunjine siji. Piye kuwi? Lek manuk wedok kuwi lek nguyuh mesti ndodok. Terus piye kuwi? Diteno nang angger mak blekok ngene kaya nang sawan terus mak plek ngene lho. Terus kuwi wedok. Ora lho kowe iki Beda. apa ora tau tanggapan kok ngematne manuk njuh barang. Ilmu lho. Tapi lek blekok lanang bahaya. Piye? Piye? Mak plek. Wis tretit-tretit. Wong kok mulah angger. Coba Mbak Diah, Mbak. Ya. Ngateng ya, ngateng ya. Nah iki. Ya iki senengane sing manuk sulup ya iki saiki. Wong wedok ki, kowe aja semena-mena karo wong wedok, saiki persamaan gender. Wis ora ana antarane hake wong lanang, hake wong wedok wis padha kabeh. Kudu sing rukun. Kowe ngelokne tok kuwi nek iki ra trima dilapurke pelecehan apa kuwi jenenge nama seseorang kena hukum kowe. Bocah apike kaya ngene lho. Iki termasuk kreatif to bocah iki. Kreatif piye? Liyane gawe sunduk mentul dhek kembang melati kuwi ndudohne melati kuwi arum. Harum wangi. Alah. Nek dancane kalah karo bojoku kowe. Kok iso? Apa iya? Lah timbo kembang melati ku sumum. Bojomu Bojoku apa? nyinden iki munggah, lho gelungane gedhi. Kene hiasane kembang turi atau sambal pecel. Tadi angger nyinden deletekno diratin. Dia Nggih. kowe kumpul karo kluthuk sing ati-ati. Piye, Mas? Mas. Lha napa? Mula sampeyan ya kula kandhani dadi wong wedok. Kudu sing ngati-ngati. Terus Yen metu bengi gawe rok dirangkepi. Mergo saiki akeh entup mandi-mandi. lho. Dalam artikulasi entup itu adalah doktrin. Jangan sampai kita terpengaruh dengan doktrin-doktrin yang mempengaruhi kita yang merusak diri kita sendiri. Seno tudra. Wah, dia yo ngerti bareng. Awake dhewe. Berarti sing marai entup. Entup. Pamane entup mandi marai bingung. Bocah wedok saiki diomongi mesti mekungkung. Kala jengking yen ngentup marai mlendung. Mergo sing ngentup kala cengking jero sarung. Kuwi apa? Iya kuwi apa? Kuwi apa? Kowe aja ngisin-ngisini wong lagu penak-penak. Maksudnya ini lho. Kalau cengking jero sarung ki paigit ya, bar subuhan. Nah, terus sarungnya dicopot, dicentel nih. Pelak. Terus sari meneh.
Adalah krungu adzan zuhur, arepe salat, larang ngerti to, pas rendeng enek kala jengking mlebu ning sarung. Lek Pas wayahe salat zuhur, sarung dijukuk arepe digawe. Ning jero nek kala jengking to. Nah, iku. wis mesti ngentop kuwi. Ora. Kala jengking Kala jengking mlayu. ora ngentop to. Ora no, Mas. Lah nyapa? Lah, lerok. Lah iki opo iki ngono? Iki masku iki ngono. Kok luwih Kok luwih gedhi iki ngono. wong kok omong ora jluntrung. Dadi mudhone karo ngene. Wah, minder aku. Jok kluthuk pancen wong ora duwe. Kancaku nuntun Honda, aku nuntun cempe. Tanggamu mangan iwak, Aku mangan tempe. tanggamu mangan endhog. Aku mangan ndokku dhewe. Tak jual tas iki. Maksudnya bar tuku ndok tak goreng mere ndokku to. Oh iya. Oh, Iya iya. iya wong tuku wek-wekmu Nah, dhewe. Iya iya. lah kowe pengen rasane ndokku sesuk. Pak Sudi. Arep mbok dadar arep mbok asin ra mudeng aku. Wes, masku teko neh. Wis tak omong. Tuh, wis jan aku wis dicimpok jan waduh. Ora apa-apa. Ya, Wong kuwi aja samar. Ora. Kuwi sing diarani pahalane gedhe ngono kuwi. Iya, iya. Ning ndi-ndi engkon kok ana tontonan ana piyayi ngono kuwi. Insyaallah kuwi dibarokahi berarti ditampa ngamal sedekahe. Ngono. Sing apik mau tenan. Piye? Dulurku joget to. Heeh. Terus karo ngono dilek. Bareng iki ngalih, lah kok dhek joget. Jebule piye? Bolone dhewe. Ayo coba nembang ya. Nggih. Nembang lagu karyane Pak Igit nggih. Nggih, napa Mas? Judule Sayangku. Oh, iya. Patete napa anu larase napa? Pelok 6 mengke dadi pelok bareng. Pelok 6. Bawani ya. Oh nggih. Ben apik bawani. Ya bawani carangan ae. Oleh ku gawe lagu Sayangku iki nganti terinspirasi saka Diah iki wah. Kasete niki tasik dalam studi banding Nggih. Kurnia Record Ponorogo. Oh nggih. Kaset dinan kalih kula Rembang. Oh nggih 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 nggih. Tanggal 14 Desember kula kekoan teng omah. Oh nggih. Ora usah teko sing penting sumbangane enek. Oh. Oh, ketoprakan iki to. Topraan kalih baik irun. Mas masih get Dal. wonten tandu mboten? Tinggo apa? Niku lho gegotan terus semaput ning teng kenangan kok. Tandu Oh. kae iki golek wangsit goblok. Remangsamu ke semek. Kowe ora ngerti to ya? Tak kira semaput. Andinge lah kamera. Heeh. Uji nyali. Oh, Peru, nanti kalau udah kuat lambaikan tangan ya. Lam lam tilam perci iwatan paku lingan. Suara apik ngene tanggal 6 kok ora iso melu ning Jakarta. Tanggal 6 ning Tuban. Gelo aku. Salah dhewe randang ditransfer. Transfer ranyang. Lah ini kepanggih kalih Bapak Menteri PU. Oh, kowe kok ngerti nek sing nang Pak Menteri PU tanggal 6 aku. Dek, kula pirsa ndek wingi kula kepanggih Oh, terus muni piye? ting TV kepanggih ben sama omongan. Oh, kere. Lek cangkemmu kok omong di Lah rumah aku pas delok priyo ketemu to, priyo ketemu. Ya kuwi jenenge kowe ndelok goblok. Tapi lah temu. Oh Oh, iya iya, iya iya. bener. Bertatap muka ya. Sing apik mukamu tatapno TV kuwi. Iso. Terus. Nah, Kandese gandese. luwese aduh nimas ning kuning lancir kuning kinawa liyan terus gitu. Oke, enggak bisa masalah. apa ora? Jelas orang. Aku kok ora yakin. Justru malah ketidakyakinanmu membuat semangatku untuk aku yakin kepada kamu. Alah alah. Belek mung guyu kok, wah jan aku kowe roh kowe guyu ngono tenan. Nyapa? Mulih bojo gak pateni tenan. Kowe iki jenenge kuwi KDRT sayangilah istri sebagai itu malaikatmu. Maksudnya ki tak pateni penyakitnya, tak hidupkan kesehatan. Nek bojomu pepateni pas wong wis penyakiten kok wisan.
Ya nyak tekek rencane. Bojone kluthuk istimewa, Mas. Istimewane apa? Biyen senajan to nom-nomane nakal saiki wis alhamdulillah kula jenenge Adi melu seneng. Wis merasuk jiwa religiusnya besar. Syukur. Metu sak metu wis ngangge jilbab. Alhamdulillah. Melu seneng aku. Berhijab. Lambemu kae kencing manis botak bojoku. Oh, entek to ora? Entek resik rambutnya kayak kencing manis. Ah, jamnya biar kok demo mana. Oh, amin. Mula wong kencing manis ki bahaya ngono. Bahaya. Dhuwur tawon ngisor laler. Lek ngate amin dolan. Guyon iki, guyon. Sumpah bojoku sik Amin. wedi yo. Sing doyan karo aku mek bojoku kuwi tok ya. Lah aja meneh kok sing ayu. Iki lho ra doyan karo aku. Buke Bu yo. Ayune. Ora ya, Bu ya. Guyon, Bu. Lah piye doyan ta piye? Nah. Kowe aja ngenyek Yayi sepuh. Lah nek mbok pandingne cah nom-nom ngene iki kekuatane ya menang ibuke kuwi tok. Swara apik, rupa ayu ning lho keistimewaane kowe lak ora ngerti. Apa? Wah, nek isuk nguyuhe akeh kuwi. Ora salah. Deng ngono. Maaf ya, Bu ya. Tau yuwi ta piye? Aja to, Bu. Lek Aja. ndengi sik urung pesing urung ilang. Tanggapan ning cepu. Gayane. Kono gunung wis tak omongi aja nggae sandal jinjit. Kono ki lak nuwun sewu, omah lak rono tembok, Mas. Heeh. Napa nika jenenge gebyok kayu. Lah niku lak nggon jeding lak mesti ora ana lemeke. Kluthuk ki ngengkel diterni. Entek-entekane piye ngono kae. Tak omongi lho, Bu yo. Gaenen. Tak omongi. Iya. Wis tak. Bu aja pipis kono. Kuwi jedenge rong mari sik dilemeki seng. Aku salah kebelet lho, Jok. Terus piye to jenenge iki piye to, Jok? Alah sedang pipis kono ana cepet taruhan kok sebelum. Kono lak ora ana lampu ngarang-arang iki. Tang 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 tang. Tang. Kuwi apa? Buke pipis ra iso kok dilemeki seng to, Mas. Terus Aku wis pegel aku ning jaba ya isin sing nunggone aku to, Mas. ya dirungokne kanca-kanca. Ora ngono, aja ning kene tak bianting ora. Terus Kene buri manira. Aja to, Bu. akhirnya ya mbok elek nih. Tak lene, Bu, aja diempet losne ndang cepet ndang mulih aku yo. Lah kok giat nih, Mas. Tang. Wah, Jane uyuh apa kenapa kowe? sing terakhir aku ngalih to. Lho kok saya enek swara. piye? Tuk. Oh kira-kira kuwi pas ngadeg terus kencret. Wah ora njogo asmane. Ning kuning. Cengkoke lho. Lancir kuning. Coba yang dulu ya. Ngenyek aku rasa ngono lho, Mas. Kuwi ora ngenyek kuwi ndudone simpatike bocah-bocah Guyune kesem-sem. wong beda wong guyu kesem. Itu wong sing simpatik lho. Nek ngenyek guyune. Kowe kok ngemane contonge cacah lho kowe. Ginawa liyan lu malah kaya wong ndelok TV iki. Janggute Pemantapan vokalitasnya ki ya ditata to, janggute. Janggute bathuke irum nyapu to iki. Aduh, wong wedok ndek bringos to iki. Iki wong apa kucing jane. Lha sing marai sedep ki brengose. Aduh Nimas. Dek, ting-tingane, Dek. Aduh Nimas. Ya. Nina. Inten-intene pun Kakang. Dhuwurke. Bismillahirrahmanirrahim. Dewi diluwesne cengkoke. Dewe. Gregele iki Diobahke iki lho iki diobahke. Ken iso? Lah demok aja kene to. Lah ndi? Liyane to.
Rupamu kowe cok bakal ngono. Ini balas. Lah. Balas. Aja ta. Lek mbok demok kene gandul-gandul piye, Pak? Ya ditaleni sik ben ra gandul. Dewe. Tuk terok aku. Oh. Sirahmu karo gedeke. Ya pas. Dawah lagu panjenengan. Sayangku. Sayangku. Buka saka keyboard ya, sayangku meten Rembang. Pak Beni. Sing rukun Wong kowe sing narang Dabut keso.
matur nuwun ya. Lumayan penak ya lagune iki Mas. Oh, nggih penak, Mas. Pokoke dalang niku tinggalane karyane nggih ming gending. Kelangan sumengku kembang kembang tresno saiki neng ngendi? Apal ora, Duk? Ora apal. Oh ya wis. Wis catetno. Heeh. Catetno tadi duet. Heeh. Coba Yosi. Weh, Blitar kok, Mas. Aman dhewe kok. Wah, wangger sinembang Mbak Yosi. Wah. rame. Rame. Ora. Mati sone. Kaya jek iki. Aku ki ning Blitar enek wayangan sewengi kentekan solar. Terus leren. Piye ya? Bayaran nganggur to, Mas. Wis apik soal labis iklan soal ya. Ngadeg Yos. Kowe pancen ayu kaya putri kencana Eman tenan yen ayumu kanggo obralan. Obralan janji yen jarimu kepengin mukti. Milih asuke bondo banjur lali apa. Tuk munong Pathukmu sing nonong, rung mungir irungmu sing bangir, god mutis janggutmu sing ngadis. lit mureng. Kowe pancen ayu. Kembali awal. kaya ratu kencana wungu. Eman tenan Yen ayu monggo obralan, pimumplu pipimu sing nyemplung, pat mula mripatmu sing mlalah, bemupis lambemu sing tipis. lit mureng. Kowe pancen ayu. Kencana wungu baik. Eman tenan Yen ayu monggo obralan, tok munong bathukmu sing nonong iso lagi. rong mungir Irungmu sing bangir, bemupis lambemu sing tipis. lit mureng. Lah pasti aku ora mlebu ya. Lah iso ora. lit mureng. Iso we. Rung mungir irungmu sing Bangir. bangir. Bemupis lambemu sing tipis. Lit mureng. Iso we. Lah Nyapa iso? Iso Kowe pancen lit mureng. kowe Pancen ayu. ayo. Kaya ratu kencana wungu. Eman tenan Yen ayumu mbok nggo obralan, tuk munong. patukmu sing nonong. Sakit bemu pis, Lambemu sing tipis. rung mungir. Irungmu sing bangir. Angka iki. Lit mureng. Kulitmu sing ireng. Iso. Iso. Lit mureng. Kulitmu sing ireng. Kulit ireng manis. Kulit. Duduk silet ta? Wok, saiki njaluk dikekrek lambene kowe. Ngisin-ngisini. Kok ora sopan. Pak Grisu mesti ngene delok iki lho. semu wong semono kean. Nah. Lah kok mek gorar unisilan. Weh, padha wae. Ora lanang ora Wedan. wedok, edian. Mas, Pak Jiman ki ngetokke tenaga ya ngetokke materi. Kok ming botol ya. Oh, coba nembang. Bang napa? Oh, nek sinembang Yosi. Wah, apik niki. Jos. Banyu wangen ya apik. Kembang mayut kaya apik. Lampiangan. Ora. Durasi. Ya. Kok nek wis ki bulan andung
Metuwa saben wulan saben taun. Oh. Kok terus babat ijo-ijo kuwi apa loro kae. Pilih siji sing kemati. Kontentane Loro aku cotho duwe loro ndekku kendho. Duwe loro aku Kendok. wow, kontentane silit mureng lho. Monggo nderek Mas. Nggih. Kang Baku, Kang para rawuh nggih tasik Nggih, nggih. pungon. Nggih. Sing nembang ora mung Yosi tok. Ngoten. Mbak Eni, Puri, Diah, Wah. Ayu, Yosi. Paling ora ki goyang Morena paling ora. Iya dong. Wong limo ngadeg kabeh. Nah, Mbak Eni, Puri, dia, Ayu. Ngaten. Lah Ibu, Oh, mboten. Ya, ibu mesakne engko ibu aja. Ibu sesuk tak deke dhewe. Sesuk dhewe. Ya. oke. Ya. Iya. Mbak Eni, ayo. Ya, ngatek pisan, ngatek pisan. Aku sing mriki. Ses. Aku ngerti Ayu iso mlaku nek klitik samar kleru karo bojone. Ya. Ora kuwi ora tau. Sengaja lek kuwi sengaja. Tertib. Masa ya ora ngerti. Ya mbok. Lawan Mas nika. Wah, Kaya nom-nomane bojoku pancen. Lah piye dijole wong? Ora sudi wong penak kae sian. Nek wis ra penak ijol. Rada sumeh dapur aja merko Wah, dapur. hebat luar biasa. Kon Guyu. jejer tuh. Guyu. Jejer. Nah. Ki paling ora iki stroberi sarangan. Yes. Apel Australia, klengkeng Bandungan, Blimbing Blitar, blimbing Blitar pojok. nongko Tulungagung. Kok nongko ki lho. Oh, jangan melihat nongkonya, tapi betonnya. Wah, iki coba kluthuk jajar Mbak Eni, jajar Mbak Eni. Sebelah kono dhewe iki. Loh, malah aku kayak wong hebat. Mbak Eni Dalem sakit baris berbaris nggih. khusus Mbak Eni. Khusus Mbak Eni. Nggih. Siap gerak. Hormat gerak Mbak Eni. Hormat gerak. Gerak. Lencang kiri, gerak. Bisa ngono kok. dengaren nongko kok iso obah lho kuwi. Omong-omong. Kok diantem lah kuwi. Lah diantem betone mau. Yo wong limo perahu layar. Baleni sore ngono. Ya. Baleni sore. Metle. Heeh. Kowe aja klincing-cul. Aku iso guyu muntah-muntah kowe. Oh, perahu layar. Bidadari cakraning rat dados. Ya kanca iki segembira. Air aprera. Jogete sing kompak.
Matur nuwun 5 bidadariku yang cantik-cantik. Aduh, sembah nuwun. Sanes wekdal saged pinanggih malih nggih Mas Jokidik Jogubuk. Nggih, Mas. Derek memuji Mas. Nggih, insyaallah tan ngajeng ringkitan melih wonten dalem kewajiban mriki. Kunjuk dumateng sedaya para rawuh, mbok bilih wonten paduke ngatur anggen kula caos panglipur. Kula lan Mas Joklutuk namung sadherma lumrah mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti menungso jer kedunungan luput lan lali. Mula mbok bilih wonten paduke ngatur nyuwun pangapunten kunjuk dumateng amengku gati pun bobot jiman sak keluarga. Mugi sedaya ingkang dados gegayuhanipun sageta kinabulan lan pikantuk barokah saking Gusti pinaringana pinayunganing Gusti. Mugi-mugi dipun tebiaken rubeda nir ing sambikala. Amin. Hidup dengan seni Nggih. akan indah. Leres. Hidup dengan ilmu akan terarah. Hidup dengan kita akan bergairah. Wadah ya, sing tak seni ya. Jangan semur, jangan pindang, Apa? buah pepaya, buah stroberi. Tegese Bila ada umur yang panjang, besok kita berjumpa lagi. cocok. Padha eling lan pas padha kaya disco.